Sasi kelompok siji ngenani tanduran kang aran uwi. Dipun tepangaken nami kula Yiyin. Kula saking kelompok siji kanthi anggota India Parakusna. Ing mriki kula kalih anggota kula badhe mratelakaken tanduran ingkang nami uwi. Adhedhasar tugas saking Bugis guru basa Jawa ngenani cangkriman ingkang wujud cekakan inggih punika. Wiyawite lembah dohe karwa pate. Tanduran uwi-uwinan Korea yaiku tanduran sumber karbohidrat lan wis dikenal suwe masyarakat Indonesia. Tapi berdasar karo saakeh pangan kang duweni nilai ekonomis. Uwi-uwinan Korea dening alami duweni sikap naungan lan kagaringan. Urip merabat lan uripe uwi ana ing jero lemah. Uwi salah sijine tanduran pangan pokok pati sing penting isa jero tatakan tropika lan subtropika. Amargi tanduran iki dudune siklus tanduran sing kuat. Dhisik uwi karep dadi salah sijine pangan alternatif nulung manungsa ing mangan paceklik. Nalika mangsa ketiga teka, pari lan sagu durung isa panen. Dadi manungsa padha mangan pala pendem, yaiku uwi. Pala pendem uwi duwe jeneng Latin Dioscorea alata, sing masuk ing jero suku uwi-uwinan Dioscorea spp. Mekaten cekram sementara atur kula mugi-mugi saged bermanfaat kangge kita sedaya. Kirang lamunipun kula nyuwun pangapunten ingkang kathah.